Anane kowe tak tungka marang pagelaran njaba iki mau nalika kowe sowan ana ngersaning Kanjeng Koko Prabu Drupada kuwi digusah kaya manuk dicutat kaya werjit cacing atiku trataban aku senggraita iki mongko anak-anakku para Pandhawa mula sing gedhe pangapuramu sejatine ananipun paman ngeningake sayembara iki sing tak anti-anti kowe kabeh para Pandhawa. Bot-bote nggonku kepingin malsih marang suwargi Kang Rama Sinipun Prabu Pandhu. Mula nggih dina iki wis ayo. Saiki wis ana parilah keparingi Kanjeng Koko Prabu Drupada. Ayo. Sapa sing arep perang karo aku? Ditetepi ning perang etuk-etukan wae. Perang etuk-etukan aku tak trimo ngalah. Aku tak trimo ngalah tumuli Drupadi dadi jatuh kramane Puntadewa. Piye Bratasena? Ketoke ucapmu kuwi ngeman karo para Pandhawa ning janjane kuwi ngremehake karo Bratasena. Aku arep takon apa Bapa Pandhu biyen tau ngajari kowe kon ngapusi ngono kuwi? Ayo Waksulana. Apa mulangane swargi Bapa Pandhu supaya kowe gelem ngapusi karo wong sing kepengin bakal nindakake darmane. Paman Gandamana, elek-elek aku ya satriya, elek-elek aku anak ratu. Aku aja mbok sepelekke. Ibarate kowe sing dodol aku sing tuku tak bayar kenceng. Aku mbok anggap wong ringkih. Aku mbok anggap wong jirih. Golek kamukten Maha Rekasa dudu watake Bratasena. Yen pancen kowe tau meguru karo Bapak Pandhu, ayo tetep ana. Piye mulangane Bapak Pandhu biyen? Weh. Anakku nggih, anakku Bratasena. Seklimah ning mentes gunemu Bratasena. Lan pantes tinulat. Yo. Yen pancen mengkono karep aku iki ngeman karo kowe. Ketoke ngeman bareng ngremehke karo aku. Jare kowe iki ngakumu kowe iki satriyane negara betenging bangsa, adek-adeking negara. Kene apa hatimu kok mulur mungkret? Karepmu arep mesakake karo aku. Aku ora perlu mbok mesakake. Mati tak wujudi tuku ngrabekke karo Kakang Punta. Ayo, yen pancen kowe ngakoni kowe kuwi murite Bapa Pandhu, buktekno endi katigdayanmu. Bagus, yen pancen sapa sing arep tanding karo aku? Bratasena. Ya. Sing ati-ati Bratasena. Yen pancen wis mbok antepi mengkono, ayo tandingana kridane pun paman yen nganti mamprung nyawamu aja takon dosa kowe. Budura tandangane. Mati-mati nek aku. Aduh adikku Di, yo. Sing ati-ati yo Di. Muga-muga si Adi iki nayoman dening Bathara. Muga-muga si Adi unggul yudamu. Lan wantuka kan ngalih kono. Semikir inggih.
Bratasena, endi yen kowe iki anake wong sekti? Endi yen kowe iki tedhak turune ratu? Buktekno jare kowe iki anake Prabu Pandhu, bapakmu biyen iki gajah-gajahe wong Ngastina. Singa-singane wong Ngastina, anak-anak tikus kok ora. Yen pancen kuwi wong digdaya buktekno, kowe wis digdaya ning isih kurang. Ketoken entekno kekuatanmu. Yen perlu aku samapta gati sawiku diri, mati tak wujudi ning buktekno tenan. Jare kowe iso ngomong, lati pakarti nyawiji, ucape batine tumindake kudu padha. Ayo, yen kowe anake banteng wong Stiraswargi Prabu Pandhu, endi buktekno? Durung eneng apa-apane tanganmu. Wah, keparat. Aduh. Si keparat pancen ora kena diman menungso iki. Bratasena, wangkot wangkal atos hatimu. Sejatine tresnaku ki gedhe karo kowe Bratasena, gedhe pangemanku. Lah kok malah kowe jarak perkara nganti ilang trapsilamu ing atase kowe putra ratu. Nadyan kowe ora basa ora nyembah, nanging medene kowe ora bakal ninggal kautaman. Kowe ndupak piling aku nganti aku kantaka kuwi tegese nglanggar dhuwuring tenggak. Bratasena, kowe tak tuduhke ngajeni wong tuwa. Tak gebrak ajiku ungkal bener Bandung Bandawasa dadi apa kowe? Ayo, arep budi-budi ya kowe Bratasena. Arep bangga-bangga menungso ora kena diman. Iki jalukmu kowe, keparat. Ayo arep sambat-sambat to kowe. Kakang barep wurung nggonku arep ngrabekke karo kowe. Mati aku Kakang barep. Permati tegakno aku Permati. Aku bakal mati ana negara Pancala Permati. Kembar ora tutup nggonku momong, nggonku gendong karo kowe. Kembar apuranen keluputaning kakangmu. Kowe sambat karo dewamu. Ayo, kowe mung kari ngenteni wektumu Kang Becik. Babu Kunti, aku njaluk pangapura Babu Kunti. Aku ora iso nyeneng-nyenengke atimu, aku ora iso bekti karo kowe. Bapa Pandhu. Mati aku Bapa Pandhu, aku ora iso netepi darmaning uripku. Bapa Pandhu, ora urung aku mati Bapa Pandhu, aku papaken ning lawang swarga. Bapa Pandhu, aku melu karo kowe Bapa Pandhu. Kocap kacarita kaya ta mangkono. Dupi Sang Bratasena sambat nyebat asmanira ingkang kuswargi nenggih Prabu Pandhu. Sami sakala kendho pamitinge ngendho pangidake Sang Gandamana marang Sang Bratasena. Karana enget kalamun to sejatine Prabu Pandhu guru sejati, guru ingkang wis nate paring piwulang kasekten warni-warni dhumateng Sang Gandamana. Ing mangka Sang Gandamana dereng saged malsih kelawan Sang Prabu Pandhu, kedadak Prabu Pandhu wis gugur ana madyaning palagan
duk rikala lampahan pamuksa saya kendo pamitinge saya nglokro dangu sang Bratasena kraos kalamunta kendo pangidake suku dumateng sang Sena padha sakala Raden Bratasena numpak kekiyatan ingkang pungkasan sang Gandamana kinipataken saged gregah sang Bratasena jumeneng datan nggaita kalamunta kuku Pancanaka wis modhot sekilan dawane kinarya duwa dadane ingkang paman sang Gandamana tatas tuntas dununging pasti sang Gandamana ketancepan kuku Pancanaka kalih tumancep jaja tembus jantung butul walikat ludira sumembur rebah kapidara sang Gandamana kagiat sang Bratasena mati kowe wah utuh wah paman Gandamana aku ora jarak paman kowe aja mati paman Paman Gandamana kowe aja mati paman Gandamana aku ora jarak iki mau paman Gandamana apuranen keluputanku paman anakku ngger Bratasena kowe ora luput ngger kowe ora luput wis tegakno pun paman ngger wah ora anakku para Pandhawa wis ngger aja mbok getuni lelakon iki kulup mapan iki sing tak gadang rina kelawan wengi besok kapan aku iso malesih marang swarga wong atmanira sinuwun Prabu Pandhu ya sabab Kang Rama kaselak kundur marang kasidhan jati untran-untran prang gedhe pringgondane Langestina saka pakar tirisi julik sengkuni mula kang saka kuwi nggih Bratasena lawan kowe Punta Permadi kowe ora luput nggih kowe ora luput inggih paman kados pundi wonten lelampahan ingkang kados mekaten paman Punta wonten dawuh ya dina iki pungkasane ketemu ya nggih kelawan jeneng sira kulup nyoh kowe manglunga janggamu tak paringi kalung robyong mustikaning warih iki peparingi suwargi ingkang Rama sinuwun Prabu Pandhu Dewanata iki tak balekake marang kowe inggih paman Permadi wonten dawuh sira dak paringi kasektenku aji sepi angin yen to wis mbok watek playumu banter kaya bantering angin inggih paman Bratasena apa sira tak paringi aji Bandung Bandawasa blatak penganto-anto ungkal bener iki peparingi uga ingkang Rama swargi sinuwun Prabu Pandhu kasekten iki ampuhe kagila-gila aji Bandung Bandawasa kowe mancal gunung bakal ajur mumur ungkal bener kowe bisa nglumpati bengawan iya nanging nggih wanti-wanti dawuh pangandikaning pun paman kasekten mau aja mbok nggo umuk-umukan kasekten mau nggonen memayu rahayuning jiwa angka loro memayu
rahayuning kulawarga kaping pate memayu rahayuning sasama pungkasane memayu hayuning bawana wis nggih mung kuwi welinging pun paman wis tegakno pun paman bali marang loka baka apuranan nggir keluputaning pun paman para Pandhawa pancen iki wis dadi prasetyane pamanmu si Gandamana kudu mung tekan semene pestine inggih Kanjeng Paman Prabu lan rikala semana Gandamana wis paring dawuh sapa sing bisa ngasorake kridane Drupadi bakal jinatu krama lan anut prajanjen sing bakal panakrama kuwi raksi punta inggih Kanjeng Paman Drupadi wonten dawuh Kanjeng Rama ora kleru pamilihmu nalika sira ngelingake pun bapa ana setinggil aja nganti milah aja milih aja beda-bedake ya kuwi sesamaning dumadi menawa kowe wis ngerti bab lereking lelakon iki inggih Kanjeng Rama ora kleru nggonmu milih tegese kowe bakal jinatu krama kelawan si Puntadewa kawula nuwun inggih Kanjeng Rama Punta wonten dawuh paman ibarat aku nitipake getih tetes daging stampel balung sak ceklek wujude si Drupadi iki minangka kantimu minangka jatuh kramamu tresnanana ya nggih kaya kowe tresnani marang awakmu dhewe Punta inggih Kanjeng Paman ngestaken dawuh wis aja nganti kesuwen saiki dirukti dhisik kunarpane pamanmu si Gandamana iki